Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwwata wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qaulal mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amaddana fi asrarihi wa adda alaina bi barakatihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma jam'ul mundakari lan anapun utawi jamak mundakar. As-salimu kang selamet apa jamak mundakar fayurfa'u mongko iku diwaca rafa apa jamak mundakar bil wawi kelawan nganggo huruf wawu. Wayung sobulan diwaca nasab apa jamak mundakar wayu jarru lan diwaca jer apa jamak mundakar bil ya'i kelawan nganggo huruf ya. Al maksuri kang diwaca kasra apa malafat Qoblaha kang ing dalem sadurunge huruf wawu lan huruf ya. Al maftuki kang diwaca fatkah apa malafat. Badaha kang ing dalem sawise huruf wawu lan huruf ya. Wa ulqiqa lan dipadhaake bihi kelawan jamak mundakar apa ulu lapat ulu maknane kang anduweni. Wa alamuna lan lapat alamuna maknane alam semesta. Wa isruna lan lapat isruna maknane 20 atau 20. Wa ma lan lapat ba'dahu kang ing dalem sawise lapat isruna minal ukudi saking pira-pira wewilangan ilat tisina temeka maring 90. Wa aroduna lan lapat aroduna maknane pira-pira bumi. Wa sinuna lan lapat sinuna maknane pira-pira taun. Wa babuhu lan bape lapat aroduna wa sinuna. Wa ahluna lan lapat ahluna maknane pira-pira keluarga. Wa wabiluna lan lapat wabiluna maknane pira-pira udan kang deres. Wa iliyuna lan lapat iliyuna maknane pira-pira surga paling tinggi. Naku wala ya'tali ulul fadli minkum wasya'ati ayyutu ulil kurba. Umpamane contoh surat An-Nur ayat 22. Wala ya'tali lan ojo sumpah sapa ulul fadli wong kang anduweni leluwean mingkum sangking sira kabeh wasaati lan wong kang anduweni kejembaran ayyutu ing yento ora maringi sapa ulul fadli ulil kurba ing wong kang anduweni sanak pamili. Contoh meneh surat Az-Zumar ayat 21. Inna fi dzalika la dzikra li ulil albab. Inna fi dzalika satemene iku ing dalem mengkono-mengkono pengeling la dzikra yakti ana fitutur li ulil albab maring wong kang anduweni akal. Contoh meneh surat Al-Fatihah ayat 1. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu utawi sekabehane puji iku lillahi tetep keduwene Allah rabbil alamin kang mengerani wong alam kabeh. Contoh meneh surat Al-Kahfi ayat 20 atau ayat 25. Wala bisu fi kafihim salasamiatin sinina. Wala bisu lan tenguk-tenguk sopo askabul kafi
fi kafihim ing dalem guane Ashabul Kahfi salasa miatin ing dalem 300 rupane sinina pirang-pirang taun. Contoh surat Al-Hijr ayat 91 atau 91. Alladzina ja'alul Qur'ana idina. Alladzina wong akeh ja'alu kang dadekake sapa alladzina Al-Qur'ana ing Qur'an idina kali perenco-perenco. Surat Al-Hijr ayat 91. Contoh meneh surat Al-Fatku ayat 11. Sagolat na anwaluna wa ahluna. Sagolat nungkulake na ing kita apa anwaluna piro-piro arto kita wa ahluna lan piro-piro keluarga kita. Contoh meneh surat Al-Maidah ayat 89. Wa min ausati matut imuna ahlikum. Min ausatima saking mejono-mejonone peparing, saking sederhanae peparing, tut imuna kang awe mangan sapa sira kabeh ahlikum ing pira-pira ahline sira kabeh. Contoh meneh surat Al-Fatku ayat 12 ayat 12. Ilah ahlihim maring pira-pira keluargane wong mukmin, maring ahline wong mukmin. Contoh meneh surat Mutaffifin. Contoh surat Al-Mutaffifin ayat 18. Inna kitabal abrori lafi iliyin. Inna kitabal abrori sak temene kitabe wong-wong kang bagus-bagus iku lafi iliyin yakti ing dalem swarga iliyin. Contoh meneh surat Al-Mutaffifin ayat 19. Wa ma adraka ma iliyun. Wa ma utawi apa iku adra merwake apa maka ing sira. Ma utawi apa iku iliyun. Iku iliyun. Wabillahi taufik wal hidayah. Waridho wa inaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.